luar biasa. Wah, aku tetep kelingan karo Pak Tris ya, Truk. Apa? Jangkrik genggong. Wah iya, Ya, petilan jangkrik genggong aku tak nyakil dulu. Iya, Dandana to Mas. Nah. Kowe arep ngopo, Gong? Buta ya ora apa-apa wis. Wis, Truk. Nah, ya apik nek Mas. Weh. Ya jan mlaku wae. Cakil lek dingklang piye kowe? Sing apik no. Ora apa-apa sing penting semu le. Nah. Gong, apa Gong? Lah kowe apa? Aku tak njanaka sik. Nah, pamundhut saka Pak Tris ora bakal. Apik-apik no. Ndang salin. Aku ora perlu salin ning kene aku nyipta langsung dadi kok. Dadi apa? Niat ingsun dadi buta. Iwak kuwi. Hah? Iwak Gong, iwak. Iwak kuwi ora buta. Ngene ora kenek to? Ya ora iso ngono penonton kok apusi. Piye lek iwak-iwak kabeh lek buta-buta kabeh aku iwak ya ora apa-apa. Lha pancen dadi iwak ya kabeh kompak ngono. Lah wis iki engko dadine jangkrik musuh iwak ngono ngene iki. Wis. Ya, jangkrik genggong buka saking gender minangkane pamundhute Pak Pres. Ora lho, Gong. Bathukmu iso menyonyo ne nyapa to? Bane to kenyeh. Wani e? Ora. Lambene ngisar iso metis ngono lho. Ya alah, nek apik men jan kaya pitike tanggaku kae. Tur pas bokong kowe kuwi. Cangkemmu wani e? Ora. Kenyeh ae. Ya. Iya. Yo ngaturke jangkrik. Ora jangkrik genggong. Lah iya jangkrik genggong. Ora. Buka saka gender. Ya, Ya. Nderekke ndara. Ya. Sing apik lho, Mas. Ya.
Kang Cakil intine gur Cakil karo Bambangan wis cukup. Lah piye iki? Lah iki aku ora nganti gulung lho. Wes rugi lekku hiasan iki. Apa? Hiasan. Rias. Lah iya. Wis wis ben ngono ae. Wis tak rewangi golek sandangan ning sar klewer. Jebul bareng anu wis ora sida metu. Srampat dacus. Wis salin ora sak terus ta. Ngene lak ya jangkep ora gawe gelane Pak Tris. Wong remenane ya jangkrik ginggong. Nggih. Jan Mbak Mbak Lia. Nggih, Mbak Lia. Kula tak nyuwun pambiyantu dumateng panjenengan. Kaya ngapa lan kepiye Mbak Lia ki kerepe nampa job ning daerah Sragen. Nah, mbuh melu Cindil Laras. Cindil Laras ngene sing Bonang kuwi. Cindil Laras apa mbuh melu Muda Laras Sangkan Parang terus Tardi Laras. Iya, apale ayo. Wis luar biasa. Penontonnya ngungkuli wayang lho, trek-trekan lho ajakmu. Masa kandhane tur kabeh wis nggawa spanduk dhewe-dhewe ngono. Ngono ana spanduk e liyane ya nggawe spanduk. Oh, Lia. Lah ora Lia ora. Ngono ya. Ngono kuwi. Ayo ora mung sing anyelke lak malah sosok tulisan ning trek kae lho, Tru. Endi trek mburi trek biasane tulisane to. Ora sabar liwaton dhuwur ngono kuwi nganyele lho ya. Nyaliplah dari kanan ngono kuwi apik. Ini enek sing nganyele neh. Papah nakal mamah digoyang. Nang gregene aku gek nang mburine terus gek isine mau gambare wong kok tangan tok lho. Dodo aja disalip lho, Do. Ayo apik. Sragenan. Ayo. Papah nakal mamah digoyang. Nganyelke kok. Napa, Mas? Apa sing lagi hit apa iki? Sampean. Napa tembang kangen? Tembang kangen. Oh iya, tembang kangen. Pelak ya? Nggih. Nggih. Nggih, coba kaya ngapa? Tembang kangen dening Mbak Lia. Iki ben dikenalke gagrak Sragenan. Iki nang kene sayangane Mbak Anis ning kene. Iya, enggak. Tembang kangen. Dados.
Syalalala. Rasaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa rayen wis ngerti sanadane Woyo woyo. ngateni balik nek tamani sesemu lewat tambang kangen iki wujud tresnaku Pak Dalang, Pak D nggih sinembang Lydia. Amit-amit. Kowe nek kaya lurah jaten ngono. Lho, ngene iki kasus ragenane ya ngene iki enek sing MC. Pak Dalang, monggo. Pak D dados. Oh, napa? Pak D, ayo Pak D, ya. Ning lek ora jemeneng ora? Pak D ne Lydia karo awas dak didukder. Sukesi. Biyahmu kuwi. Jojo meteng kok ora. Ya diwakili Suci. Ya, iki. Dalam lagunya Pak D nggih ngenalke iki pancen kasanah budaya kok. Ayo. Weh, Pak Dalang, mengke kudu metu ngeten lho. Lia bojone sapa? Ngono lho, apa Lydia ngono. Lydia bojone sapa? Senggakane lho, senggakane tak omongi. Oh. Senggakane sagenan kudu metu kuwi wis ben sagenane ben semu ngono. Kok iso Suci bojone sapa iso Lydia iki lho. Ya loro-lorone wah wis, yuk. Lho. Bukesi lek seneng ya. Semangat tau. Ya turutono karepe jabang bayi. Ya. So aku lek anu nadar lek anakku lek tak tanggapne woyo-woyone kae lho dipuji ya lho. Sampe rambut tanggapne woyo-woyo wah tenan aku mutung aku. Lho, jare tanggapne anu karisma. Piye to? Ya kabeh karisma ya woyo-woyone kae ya. Oh. Akeh koe. Lah omahmu urung dadi. Lah dikek ngendi? Pokoke Nyewa gedung wanita Karanganyar. Ya. Nek kaya Pak mantep wae gedung wanita. Ya wis coba ya sih ditata kalunge. Nah, kepenak karo Mbak Lydia. Ya. ya i. Ayo ngadeg kose. Mikir disiapke, mikir diasto. Ah, luar biasa. Wah tukaran. Ya, cah loro sing apik wong ya sabane do Sragen. Ayo. Suci iki ya tanggapane ning Sragen Lydia ya tau dadi wong Sragen. Ya, Pak D. Ya. Cek. Ya, piye? Biasane piye? Sarunge lekas muni piye? Pak D, sindene muni piye? yo mboten muni langsung kendange no Wah, langsung kendange. Ya, heeh. Langsung kendange. Sing ngabani aja sampean, Mbak Lydia, ya. Kendange, Mas. Ngono ya. Ya. Monggo Mas. Oh, monggo Mas ayan. Kaya arep mangan ae monggo Mas. Pak D. Mbembeps, ayo Mbembeps. Aku ora mudeng basa ngono kuwi. Arepmu ngono. tak sobek-sobek Bembet piye apa to, Bembet? piye to Mas mbembet Niku bahasa gaul Mas. Oh, Bembet iki sayang. Oh iya, Ayo nembang kaya apa Lydia Sae. Ayo Sae. Saiton, ayo. Pak D. Ya, Pak D. apa artinya malam minggu Adek. bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta perempuan
Wedhusmu tabrak sepur mulia, Nduk. Ayo sae. Ora apa-apa, Mas. Peduse sik oke. Apa ye aku anake sapa? Aku wis gedhe bisa sapa? Saben dina pakde wis ora ana. Saben dina hatiku tansah nelongso. Pakde aku pacare sapa? Aku wis gedhe wis melu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina hatiku Alah-alah Pakde, eling yen wis tuwa. Wong ning donya ibarat wujud kaya. Ndang nyebut Pakde marang sing poso. Bedenono Pakde, bisa neraka. Mulia, Nduk, mbahmu kunci nang WC. Mas, tak boleh. Aku anake sapa? Aku wis gedhe bisa melu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina hatiku tansah nelongso. Ala-ala Pakde, putrane sapa? Aku melu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina aku tansah nelongso. Pakde piye dadine? Aku iki ora ana rewangi. Pakde elingo anak putune. Saben lunga ora tau Pakde elingo yen wis tuwa. Wong ning donya Hei, supaya nang nyebut Pakde karo sing poso. Bedenono Pakde siksa nelongso. non, nin. Satriya linuwih
kang mardi mring kautaman tanpa gat mring pangestine ngesti ayuning kayun pinesu tapa brata jejering panggayo mbegegek ugek sadulita melai-lai ndara parikesit ampun mandheg mangu nggih Den sing wening rasamu sing jejeg imanmu aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lajering kadarman Kyai Semar utunging kawruh cingkranging ngelmu yekti bakal anjurung marang kerusakan sarta kacintrakan tumraping Praja Ngastina lamun ta parikesit tinuding mangkreh marang negara iki Kyai. Gus. Titah ingkang klebu apes lan muspra gesangipun menika menawi mboten weruh dumateng darmane. Mila kula suwun Ndara Parikesit sampun ngantos mangkara tingal. Pepundhenmu Pandhawa sampun nggolongake rembug para kawula sampun nunggal swara. Amatah ndika dados songsong makutaning Praja Ngastina mila saking menika Gus. Mangtata jiwa ragamu ratu niku pancen senes bebungah nanging amanah. Tegesipun Narendra mekaten kudu tanggung jawab sakwutuhe tumrap negara lan para kawula. Yen sampeyan wis aguh aja golek sugih, yen sampeyan wis sagah aja golek turah. Yen sampeyan wis gelem aja golek pengalem. Yen sampeyan butuhe golek kalenggan ratu ampun nganti keseluruh. Sampun sawetawis dangu Ngastina niki rusak kesruh lan prihatin. Sing dadi panguwasa jaman Duryudana ngumbar hawa ngeruk bondo negara kanggo kamulyaning keluarga. Tanpa gagas rekasane para kawula sing melet-melet merga bingung anggene golek sega. Para pengarep malah dadi pengurup tur kebak ing pengarep-arep lan arepan yen nampa dhuwit sogokan. Para aparat entuk panguwasa sing kuat nanging lagake kaya malaikat. Yen ana sing beda panemu malah dipitat lan dipecat bot-bote men ora ana sing ngrigon-ngrigoni anggene ngumbar maksiat. Bondo negara nekat disikat dina Jumat ora gelem ngibadat nanging alah ngedhep meja ceki wong papat. Niku para sentana sing kepanjingan jajilanat mboten kena nggo conto tumraping para masyarakat sok yen mati sekarat sambat ora kuat mergo oleh-oleh dadi pengkhianat. Mila saking menika Ndara Parikesit sak mangke sampun wancinipun narbuka lembaran enggal negara bisa mujudaken idam-idamanipun adil makmur adhedhasar panca parasdra. Panca paras diawit saking kawicaksanan lan kawibawandika Ndara Paripurnama.
God. Ah. Ah. Oh. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Whoa. Wah. Ah. Wah. Wah. Whoa. Ah. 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 Wah. Kiri-kiri genyolir Prabata abang kawlagar manguwuh ing mungsuh paminta lawan anggrolir sing nabda kadyayan galnubru Raden Parikesit ya kene kowe ora gelem rawasa aku mongko kowe calone dadi ratu ya kene kok kelindih karo kridane buta ayo maju para ngarsa ketokno kaprawiranmu cetha lamun to kowe wong jirih getih wedi mati ing atase wong jirih kaya ngono arep dadi ratu njur kawulamu besok piye anggenmu bakal ngayomi Parikesit sing gedhe pangapuramu ngalahake wong liya yektine luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe sedyane Parikesit amung gayuh katentreman sarta kamulyaning bebrayan ora nedya gawe mungsuh lan golek dalan pepati Cetane yen kowe wis entuk kamulyan besok yen kowe wis dadi ratu kowe golek kondang kowe golek sugih kowe yen wis sugih bondo kowe bisa tumindak sakarepmu dhewe benerke sing ngluputke sing bener nginger marang jejeking adil ya ngono apa piye luput kang dadi pandhakwamu ora ana ciptaning rasa aku bakal gawe dredah sarta memungsuhan nanging ciptaku mung golek kerukunan sarta katentremane sagung dumadi aku ora bakal nutup mripat mbuntu talingan meruh para kawula ingkang kajiret dening kasangsaran luwih becik Parikesit lebur tumpur tanpa dadi lamun tan bisa ngangkat kamulyaning bebrayan buta oh salah Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa sara maruta bawana bana marga ana Raden Paripurnama dadi ratu mono beda kelawan para kawula yen para kawula wenang ukur marang uripe dhewe nanging yen ratu mono menungso ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendhu kencenging pranatan lan butek beninging swasana praja Wuruhanana Raden Ngastina iki negara sing jembar dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran sarta dumadi saka pirang-pirang golongan suku bangsa adat agama lan budaya
Dadi cetane ora gampang ngendhaleni sarta Pranata Indraprastha. Banjur pamane besok kowe sinengkakake ngaluhur dadi Ratu Ngastina apa sing bakal ndok tindakake. Yaksa marmane parikesit wani netepi kekudangane para sepuh jumeneng Narendra. Yekti wis ana gegebengan kang kinarya pepakem anggonku bakal mangreh tali kemudining kaprajan kanthi srana patang perangan kang ora bisa dipisahake ing antarane sepisan negara panunggal Ngastina, angka 2 Pancasila, angka 3 pranatan hukum negara dening kang pungkasan panunggal kerukunane bangsa. Banjur patang perangan kuwi mau kababare kepiye Raden? Ingkang sepisan negara Ngastina yektine kinarya wadah dumadine pamarintahan wiwit saka pangarsa Sentana lan para kawula. Lamun ta telu-telune mau bisa netepi jejibane dhewe-dhewe kanthi bener lan becik sarta gelem nyengkuyung lumadine dharma kaprajan yekti bakal ambabar kautaman. Pangarsa bisa wibawa, kawula bisa bagya mulya, satemah negara adil Kertaraharja. Dene ingkang angka 2 dasare negara ingkang sinebut Pancasila. Ingkang isine ya kuwi bab panembahe kawula marang Gusti, welas asih mring sesama utawa ngandelake rasa kamanungsan. Nggedhekake rasa panunggal ngrampungke perkara kanthi gaman mupakatan sarta adil kang warata tumraping kabeh para kawula. Lamun to 5 perkara mau bisa rumesep lan rumasuk ana ing ati sarta kababar ing pakarti yekti bakal mahanane negara tentrem basuki buta. Angka 3 piye? Ingkang angka 3 ya kuwi pranatan hukum praja kanggo jejeking adil lan bebener minangka srana rahayune bangsa. Kanthi hukum ingkang lelandhesan sama beda dana denda. Nadyan ta wong liya braya nanging lamun ta gedhe darmane tumrap nusala lan bangsa kudu pinaringan nugraha kosok baline. Sanadyan sanak kadang pawong mitra kulit daging nanging lamun ta nrajang paugeran ngrusak marang pranatan kudu pinatrapan pidana jumbuh kelawan keluputane. Ingkang pungkasan panunggal kerukunane bangsa. Nadyan ing praja Ngastina beda agama, budaya, golongan, suku, bangsa. Yekti mimbuhi kuncarane praja lamun ta ing sesrawungan tansah ngurmati lan ngajeni marang pepadaning titah. Kanthi srana samat sinamat dan daya dinayan sahayek saeka kapti sarta anjiwa dadi sajuga. Nunggal bangsa, nunggal basa, nunggal negara. Nadyan ta beda nanging tetep siji ya kuwi negara panunggal Ngastina. Wah, Raden. Surya Chandra kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang. Babar pisan mboten duga mana ingkang
asalira yaksa kala wau jebul paduka Kanjeng Eyang Arjuna. Mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Eyang. Iya. Parikesit wis ndak tampa gawe bombonging rasa. Hananipun Eyang iki mau mimba warna dadi denawa bot-bote anggenku kepengin dadar neter marang sepira jero cethek tumraping kawruh lan ngilmu lair batinmu. Ripalungguhan iki aku pitaya sangu tumraping dadi ratu wis jangkep karegem dening jeneng sira Parikesit. Mula kang mangkono ndak kudang ndak gegolo kowe bisa netepi dharma kantinen para kawula tumuju marang mbangun lair trusing batin mbangun praja sakmutuhe satemah bisa mawujud idamane praja Ngastina adil makmur kerta raharja paripurnama. Pandam sumuluh amadangi jroning pasarean nani wadana remu-remu kalingan angrangan sang tiah manahan kung sumungkem guling karisak jangkan kerti windu wis prateng ana negara Pancala. Iki mengko yen lambeku bisa jumbuh karo karepku tak kira bakale kababar pecah kerukunane nom-noman karo para sepuh negara Ngastina. Nanging yen cul metu saka lambeku kok nganti kleru iki engko iso aku dibegakak karo wong Ngastina. Prabu Pancakusuma kula pun kerti windu ingkang sowan. So
langening kalangguan aglar antamuncar Kinon ler kakoneng suram sorotetan padang kasar lan pacaring ornameng gegono lintang panjerahina wis kekejer ing awang-awang dumlawung mangklung ing kekayon kaya-kaya sungsas mita lamun gagat us meh bangunin jan rembulan gumliwang sak nginggiling gunung maruta midit ngisi sagung dumadi kaya nggugah isining jagat raya endahing swasana ing gagat arahina ora kaya kang mapan wonten ing negari Pancala Radya. Sang Prabu Pancakusuma kepareng miyos siniwaka nampi praptanipun satriya plasa jenar nenggih Araden Kertiwindu. Pripun satata lenggah mangkono griya kawijil pangandika mecah dumateng sepine kang swasana. Ler sapada tumiling hangulati ing yah ning jah ning talaga kati langit mambang tepasulan upamaneka lintang tulya kusuma
Yo sumawur Iwang Suksma dilinuwih paringana pepayung marang panjenenganing sun satemah ambabar pepadang aneng jagat Pancala. Kawula nuwun sewu ngaturaken kawilujengan sarawuh jengandika Raden wonten ing praja kula mriki. Inggih. Sinuwun awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala nir ing sambikala sowan kula. Mboten langkung salam taklim kula mawantu-wantu kunjuk sahandhap padha paduka Kanjeng Sinuwun Pancala. Gurawalan anggen kula mundi dawaos sami-sami. Kalilan kula nila krami jengandika Raden menika saking pundi lan sinten asmanipun. Inggih, kalilan nderek tepang sarta Angladi Wanuh. Kula wingking saking kasatriyan Plasa Jenar. Kula atmajanipun swargi patih Ngastina ingkang kondhang ing reh julikipun. Rekyana Patih Harya Sengkuni menika tiyang sepuh kula, dene nami kula pun Kertiwindu sinuwun. Raden Kertiwindu inggih dipun tepangaken kula Narendra Pancala nami kula pun Pancakusuma. Lajeng wonten wigatos menapa Raden kepareng arawuh wonten ing Pancala semunipun wonten bab sarta wigati ingkang badhe kababar. Nuwun sewu. Menapa kinten-kinten paduka Sang Prabu mboten kejot sarta kagiat sotaning penggalih. Saksampunipun kula caos katerangan bilih kula menika tedhak turunipun Patih Sengkuni. Monggo sampun cetha wela-wela ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika saged dredah minggah Pancabakah satemah ngrabrang getih wonten ing ajanging Baratayuda menika awit saking pakartinipun tiyang sepuh kula nenggih Patih Sengkuni. Raden menawi saking petang kula lelakon utawi lelampaning ing sampun kawuri cekapa kinarya kaca Brenggala. Tegesipun menawi ing antawisipun tedhak turun Pandhawa upaminipun jengandika tedhak turun Patih Sengkuni kula tedhak turun saking Kanjeng Rama Pancawala menawi tansah ndeder mamengsan ngrabuk dumateng talining Bandayuda tartamtu jagat menika mboten badhe wonten tentremipun awit wontenipun namung les winales. Lah dalah. Kula condong ing raos, cundhuk ing kalbu. Menawi paduka sinuwun kagungan pamanggih ingkang kados mekaten. Cocok. Tegesipun ing antawisipun Kertiwindu kaliyan paduka sinuwun boten wonten balung rinipun. Inggih. Kedahipun kados mekaten. Inggih. Nuwun sewu, anggen kula sowan wonten ing negari Pancala mriki namung badhe nderekaken paduka sinuwun tansah mbudidaya dhumateng jejeking adil lan bebener. Menika magepokan kaliyan badhe wontenipun wisudan ratu wonten ing negari Ngastina. Menapa sampun priksa sinuwun menawi putu Janaka nenggih pun parikesit badhe kasengkakaken ing ngaluhur dados Narendra wonten ing negari Ngastina. Nun inggih kula sampun ndungkap malah kula sampun pikantuk serat sedahan ing ancas dinten menika ugi kula badhe sowan dhateng Ngastina ingkang wigati nguyung-nguyung anyeng kuyung bab wisudan Narendra kala wau. Nyuwun pangapunten.
Mboten kok nama kula nglincipi cara ngapapak. Mboten kok nama kula menika ngobak-obak dhumateng katentreman, ngrusak dhumateng kerukunane babar pisan mboten. Jumbuh kalian gegayuhan kula ngajeng, kula nedya nderekaken paduka sinuwun ngadeg jejeg wonten ing adil lan bebener. Perkawis menapa? Perkawis para Pandhawa anggenipun misuda pun parikesit, monggo Pratin menggalih. Manut pepaken utawi paugeran menawi Prabu Puntadewa menika lereh keprabon kedahipun manut paugeran kedahipun ingkang jumeneng Narendra menika sinten? Inggih putra saking Kanjeng Eyang Yudhistira nenggih Kanjeng Rama Swargi Pancawala. Menawi dina samangke Raden Pancawala sampun gugur utawi sampun seda kedahipun ingkang dados ratu anak Pancawala. Mongko lumahing jagat kureping langit mboten wonten putra saking swargi Raden Pancawala kejawi namung jengandika Prabu Pancakusuma. Pitering radhang langut lelonon jajah nagari mubeng tepining samudra semengko agraning wukir nyuwun pangapunten semunipun kok mboten jumbuh lan gambuh kalian niat sarta krikat ing ajeng bilih ing antawisipun tedhak turun Pandhawa lan Kurawa kedah manunggal gandeng rasa kerukunan nanging kenging menapa sak mangke malah jengandika Raden Kertiwindu paring dawuh ingkang kados mekaten.